Para pamirsa sugeng pepanggihan malih wonten ing jagating wayang. Awuh trep tekaping pambiwara hanetepi darmaning manungsa kula sowan ing ngarsa panjenengan sedaya. Riris ingkang tumetes ing madyaning raga kairing donga pamuji rahayu mugi dantan mawi sungsaya ing madyaning kalodhangan menika boten wonten watos ingkang langkung wigati, boten wonten kabar ingkang langkung ngerit ing manah kejawi kawontenan ing Praja Mandaraka. Nagari ingkang kuncara asmanipun dasar negari Panjang Kundung Pasir Wukir Roh Jinawe. Pasir nggambaraken samudra, wukir nggambaraken regi. Dene Roh Jinawi negari ingkang subur sarta makmur, gampang ingkang sarwa tinandhut. Inggih negari Mandaraka, negari ingkang kondhang kaloka mahanani dadi sabat kagem para kawula. Papan dunening para janma ingkang nengenaken kautamen. Nanging ing Indiyaksa Maruta tembus dasaring bumi, boten nyono boten duga. Senajan nagaranipun winastan gemah ripah, tulus kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinuku jebul ing madyaning kedaton nembe ketaman dahulu ing jroning batin. Kados dene kawontenan ingkang boten limrah Dahono amurup datan mawi latu, jologi gulung guntuk datan mawi alun. Wonten geni ingkang panasipun ngluwihi saking geni panggilingan, nanging boten mawi latu. Wonten segara ingkang gulu ngutuk molak-malik
nanging boten mawi alun utawi ombak. Menapa to wau inggih menika geni katresnan. Katresnan ingkang nembe kagiwang dening duka. Kateteran loh amargi kacidraning janji. Janji ingkang nate kocap nanging kumedhot ing tengahing margi. Janji ingkang dados jimat nanging wekasanipun dados tamat. Menika to ingkang damel guru gane nalar ngerit rasaning jiwa ngantos nembus pucuk ing panyawang. Kados pundi reroncenipun prastawa menika? Sinten to ingkang kedah tanggung jawab dumateng loh ingkang tumetes menika? Sumangga kula badhe ngeteraken panjenengan nelusuri dedasaring rembag, mbedah reroncinipun lelakon, saha nyingkap kabeh ingkang sinandhang ing lampahan geni tresna ing Mandaraka. Sumangga sugeng amirsani sesarengan wase rembag nuwun. Surabdata Pitana anenggih nagari punggita ingkang kaeka Hadi Dasapurwa. Eka sawiji adili nuwih dasa 10 para wiwitan. Ingkang mangka bebukaning carita lah punika negari Mandaraka. Daca nagari panjang punjung, pasir wukir loh jinawi kemah haripah karta turah harjo.
panjang dawa punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung dene nagari ngukurake pagunungan ngiringake pasabinan nengkerake benawi ngayonaken bandaran gedhe dasar negari loh tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku gemah para lampah dagang rahinten dalutan ana pedote labetan ana sangsayaning margi Ari pajanmu monco kang samya gegriya ing salebeting praja katingal jejer riyelaben cukit tepung taritis papan wiyar katingal rupak saking rejaning praja Kato kawula ing padusunan padha tentrem atine mungkul pangolaing tetanen ingon-ingon kebo sapi pitik tuwin raja kaya tan ana kang kinanjang yen rahina aglar ing pangonan yen bengi mulih marang kandange dhewe-dhewe raharja tebih ing parang muka para mantra bupati padha kontak katame wicaksana limpat ing kawruh putus marang pangreng praja tansah ambu budidaya kaluhuraning nata dasar nagari gedhe abore padang jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane mboten namung ing tanah Jawi kemawon ingkang sami sumujud senajan para narendra ingkang manca negari kathah ingkang sumawita tanpa karana ginebanging bandayuda sedanten namung kayunjun marang pepoyaning kautaman sebasan ingkang telak manglong ingkang tebih tumiyung sabet antara mangsa sami asok bulu bekti glondong pengareng-areng Peni raja Peni guru bakal guru dadi Mas Pisis raja Brana minangka panunggul saking kathah nagari ingkang kinepyur dening rasaning matu mboten wonten ingkang saged madani derajat sarta kuncaraning praja Mandaraka satunggaling negari ingkang gemah ripah lojinawi tata tentrem kerta raharja Mandaraka negeri ingkang dhuwur kukuse adoh kuncarane madyaning sasana sewaka katingal Sang Prabu Salya Narendra ingkang gong binathara triprakara kawicaksane nembe lenggah sinepa Sang nata lenggah dampar kencana kinepya dening Ganda Arum lah ing wauta mboten piyambakan ing sandinging Sang Prabu Salya katingal garwa Prameswari Dewi Setyawati ingkang pasuryane katingal alung kadiyat kuruh amargi nandhang duka ingkang boten saged dipun pancakaken wonten menapa ingkang dados rasaning penggalih boten sanes nggih menika ingkang dados rasaning rembag inggih menika ngenani putrinipun ingkang mbarep pun asma Dewi Erawati Sang Dewi ingkang dados pujaning ati dinten menika boten katingal netrane amargi dipun culik dening Duratmaka ingkang boten kanyonan
Mila swasana ing salebeting kraton katingal semi mampring kados dene Kartaman wingit amargi sedhing pungsan nata sakluwarga. Lah ing wau to ing tengahing swasana ingkang rudaten ing ngarsane Sang Prabu katingal wonten satriya ingkang angsung bekti pisowanan. Satriya Bagus Mungil urupa pideksa sarta mumpuni ing sakathahing gandhinging prangge menika Raden Harjuna saking Madukara. Raden Harjuna sowan kanthi prapsira ngumaosi bilih piyambakipun nggadahi tanggal jawab kagem pados paring pepadhange sarta madosi dunungipun putri Dewi Rawati. Lah mengkono to Sang Prabu salya senajan penggalih nembe kumesar katingal anggadhahi pangarep-arep amargi sowanipun Sang Panengahing Pandhawa menika. Menika katalisipun rembag ingkang dereng tinarbuka. Angger Yayi Janaka tetungguling satriya ing Madukara. Rene Angger mara luwih cedhak nembah madyaning pangkon aku. Aku karsa miyosaken unek-uneking Wardaya sing wis suwe nabet gubet jroning nala kaditinalinan dadi siji. Yayi Pato, aku wis ora selak saka sanyataning lelakon iki. Wis sawetara wektu anakku Irawati diculik dening Duratmaka. Mula Yayi delengen mripatku wis kembeng-kembeng loh nalika ngrasake kahanan iki. Mula Arjuna mbok aku ditulungi. Tak pasrahake sak wutuhe urip lan keslametane anakku Yayi Rawati. Mring awakmu ya Yayi. Jaramung awakmu ya Janaka kesatriya pinilih sing duwe aji jaya kawijayan sarta luhuring budi sing iso ngenteng-entengi ribete pikirku. Perlu kok mangerteni Janaka Ngger. Menawa Irawati mono dadi mustikaning uripku. Menawa mustika mau rontok uga bakal rontok ajining diri iki. Mula merga rumeseke tresna lan donga pangestumu aku masrahake Nimas Irawati ing tanganmu ya Ngger. Boyongen bali ya Yayi rebutan saka regemaning angkara murka. Mulyake derajate kaya wingi uni. Elinga Yayi Janaka, menawa jeneng sira bisa mboyong bali anakku Irawati kanthi slamet, aku ora bakal mupus janji. Aku bakal paring kanugrahan sing ora ana tandingane, ora mung bondo donya, ora mung gebyaring kencana, ning aku bakal menehi kanugrahan awujud katresnan lan
kaurmatan sing langgeng dadi seksi suci sambunganing sedulur sepuh lan sedulur enom ya Yayi. Yayi Parto Enggalo Cancut Taliwondo ya Yayi budhalo kanthi pepadang boyong bali mustikaning ati anakku Werawati. Donga pangestuku bakal nemplek ing pundak ira dadi tameng saka sawernaning bebaya ya Ngger. Duh sinuwun Prabu salya pepundhen kula keparenga kawula Bonarjuna nyadong dawuh nindakaken ayahan madosipun Mbak Yu Dewi Werawati. Inggih sinuwun kawula saguh madeg dados jago badhe ngetok kasekten kula. Mboten badhe kondur yen mboten boyong kondur ingkang ical. Nanging sinuwun keparenga kawula nyuwun gungan. Ngger Arjuna, iya. Ora usah kuwatir wis dadi prasetyaku. Wis dadi janjiku apa wae panyuwunmu bakal tak turuti janji sira bisa mboyong bali Werawati. Ngger Janaka. Apa awakmu pengen nguasani Aji Candra Birawa sing dadi piandelku? Tak wenehke Ngger. Mung siji sing dadi pepelingku. Ngger Janaka njaluk apa wae ning aja njaluk wanoja ya. Yen liyane kuwi senajan nyawa dadi totohane pun sinuwun bakal tak wujudake dadi kasunyatan Ngger. Sinuwun Prabu salya pepundhen kula ingkang tansah kinurmatan. Sinuwun menawi tetela panyuwun kula badhe dipun turuti kejawi babagan wanodya. Kula nyuwun pamit sinuwun, kula mboten sagah mboyong bali Nimas Werawati lho toh. Bola bali kok babakan wanodya meneh to Arjuna. Mbok liyane wis to Yayi. Yen sira pengen nguasai Aji Candra Birawa sing dadi piandelku, tak wenehke kabeh Ngger Arjuna. Apa isih kurang? Apa sliramu arep njaluk gungan Mas Pisis Raja Brana? Apa barang kang melok, barang kang gedhe ajine? Sanes menika sinuwun. Lah apa? Mbok aja wanodya to. Wong angger kutha wis duwe ngono kok. Apa ya isih kurang? Ngono iku ndak ora duwe saya apa mblenger ngono apa piye Ngger? Nyuwun sewu sinuwun. Menawi ngaten kula mboten sagah. Kula badhe nyuwun pamit kemawon. Lho. Mengko dhisik to. Wong tak sawang gulumu ora cendak kok mutungan. Yayi Arjuna, mbok aja ngarep kanugrahan wanoja ya. Iki mengko sak wanci-wanci sira klakon boyong bali anakku Werawati. Aji Candra Birawa wae ya. Saapa saiki ngene wae. Cekake rembug tinimbang rembukan ora ana jutule coba saiki Yayi jajal matura. Kepriye sing kok karepake Yayi? Sinuwun keparenga matur. Iya, piye? Nalika kula mriki
Netra kula mboten saged ucul saking cahyaning Nimas Banowati. Kados-kados sukma kula kagiwang dening ayuning adi panjenengan ingkang ragil menika sinuwun. Amargi menika mugi wonten idi palilah saking sinuwun. Bilih kula kasil mboyong Dewi Rawati pituwase damel kula nyuwun Nimas Banowati sinuwun. Lah dalah lho rak tenan to. Lah ngene iki lah aku dadi maratuwamu mengko. Mbok ora kuwi panyuwunmu to Arjuna? Inggih sampun menawi mekaten. Menawi mboten dipun palilahi kula nyuwun pamit sinuwun mengko sik to. Ya. Wis saiki karepmu Arjuna. Sing penting Erawati kasil kok kowe bali. Nuwun inggih kasinggihan. Kawula nuwun pangestu. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya pangestuku Banyu Mili Yayi. Nalika mireng ature Sang Arjuna, Dewi Surtikanti ingkang jumeneng ing wingkingipun saknalika muring. Pasuryanipun katingal pucet nanging mripatipun mencereng merga nahan duka. Mangkono rasane penggaling Dewi Surtikanti. Tresna kang malih dadi gelo, asmara kang malih dadi candala. Surtikanti muring boten kuat mirengake gunemaning Arjuna ingkang kados matu nanging mawa racun tumrap kupinge. Dewi Surtikanti meres batik nekat nyegat Arjuna nalika lekas pamit marang Prabu Salya ya ramane. Kanthi swanten geternahan tangis menika aturipun mauta celatune. Walah jagat Dewa Bathara kados dipun iris-iris rasaning dada iki. Arjuna kowe satriya sing tak gadang-gadang, sing tak puji-puji rina lan wengi. Aku sing lungguh kene, aku sing kawit nunggu liring mripatmu, nanging sithik wae kowe ora gelem nolak. Jebul tega temen kowe Janaka. Apa mripatmu wis lamur? Apa kowe wuta? Ing kene ana Surtikanti sing wis masrahke rasa tresna sawetahipun. Nanging kowe malah milih Banowati adikku dhewe. Banowati kuwi isih bocah wingi sore nanging kowe malah kepencut marang dheweke. Pancen bener bebasan asu gedhe menang kerai. Rumangsamu merga kowe satriya pinunjul kowe bebas milih kembang ing tanan Mandaraka sakarepmu dhewe. Gedheng aku
Agusmu kuwi jebul mung dadi nggon mampiring penyakit ati. Iblis laknat. Jebul kowe dudu satriya Janaka. Nanging kowe mung kumbang kang milih sari kanthi murka. Rumangsamu Mandaraka kipasan malem sing kowe bisa milih barang sakarepmu dhewe. Iya, Janaka. Rumangsamu Mandaraka iki pasan malem ngono apa piye? Kowe wis ngina aku. Kowe wis ngidak-ngidak derajatku minangka putri pambayun kanthi cara nglirik adikku ning ngarep mripatku dhewe. Rungokno dongaku panyumpahku ya Arjuna. Yen pancen kowe kersa madeg dadi jago budhalo, nanging elinga Bumi Mandaraka ora bakal menehi banyu sacidhuk wae kanggo ngombe kowe. Aku sumpah ana ing tengah dalan nalika kowe goleki Mbayu Wirawati, kowe bakal ngrasake kasatan sing gila-gila. Ilatmu bakal kaku kaya geni Arjuna. Gulumu bakal garing kaya wedi segara kang kenging srengenge. Lan sakabehing sendang sing kowe lewati bakal malih dadi ludira. Kowe bakal mlungu kaya iwak kopo. Nanging ora ana banyu sing bisa nelesi telakmu Janaka. Banyu sing mbok ombe bakal dadi pait kaya empedu. Kaya paiting atiku sing wis mbok remuk dadi bleduk. Rasakno. Karben kowe weruh bilih kasektenmu kuwi ora ana gunane yen kowe wis wani ngremehke kasrenane wong wadon. Budhalo Janaka. Budhalo dadi satriya kang ngorong banyu. Kaya kowe ngorong barang ayune Banuwati. Aduh dewa kok Janaka banget temen. Meh raina katingal semumburak abrit ing panceklir. Pratandha swasana ing Taman Sari Mandaraka nembe nandhang Sungkawa. Mboten sanes Sri Sangayu Dewi Surtikanti putra Narendra Mandaraka nembe kagegelen ing manah ingkang kados dipun parut rasaning dada. Ing madyaning Taman Sari Surtikanti lungguh delek-delek nyawang kembang dedep ingkang alum kenging hawa panas. Loh tumetes ing piringing pipi ngrasake peringati amarga Arjuna sing dipuja jebul malah milih adine dhewe ya Banawati. Duh Sang Janaka lananging jagat pepujaning ati ingkang dados pepadhang ing rina lan wengi. Ersanana raganing mami kang sampun kados ranti alum kenging dahon. Punapa kirangipun diri mami Janaka? Punapa
Punapa kirang nitiyasa anggonku ngulati netramu. Punapa kirang anggonku masrahake kabeh raga lan sukma iki. Kamangka kabeh asmara ingkang tulus tanpa umama. Namung kagem sliramu ya Sang Arjuna. Dene teka temen kowe nancepke keres kesedianing dadaku. Kowe luwih milih Banowati, kuncup kembang ingkang tasih seger ing taman sanes. Ingkang nyatane isih gedhehku dhewe, adikku dhewe. Apa sliramu ora ngrasake yen saben tetes luku iki dadi saksi jroning tatu? Saben kedhep mripatku amung wayanganmu sing tak udi. Nanging saiki kabeh dadi lebur sing kabur kamineng. Asmara ingkang wis tak pupuk kanthi getih lan luluh. Asmara ingkang wis tak korbanake kanthi ngasorake derajat lan martabat. Jebul amung dadi ampas sing kok sapu tanpa rasa ibu. Hatiku dudu atu Janaka. Hatiku iki dudu sela ingkang tahan ginitik ing lara. Saiki Taman Sari iki krasa kados pasetran ingkang lungit. Suwaraning manuk dadi tangis. Gandane kembang dadi gondo batang lan sliramu. Sliramu dadi tatu sing ora bakal bisa mari saklawase. Duh Gusti ingkang akarya jagat. Apa pancen garis pepestenku kudu dadi tumbal semaraning wong liya? Apa aku kudu dadi seksi ngrasake mati sakjroning urip? Marga tresnaku kok paringake marang dheweke Janaka. Lagi enak-enak ing rasake kingkin dumadakan jagat mandharaka krasa horeg ing madyaning taman ingkang sepi katingal ana cahya sumorot gumebyaring sunar dudu sunare rembulan nanging cahya ingkang mawa Prabawa bentek kados sang surya ingkang nembe medal saking panceping langit. Satriya bagus nawung dedek yadeke gagah. Pasoryane sumorot. Dudu Arjuna nanging memper Arjuna. Yen Arjuna kuwi matu satriya iki mawa geni. Yen Arjuna kuwi rembulan satriya iki sang surya kang nembus mega-mega. Piyambakipun boten sanes risang Suryat Maja iya Raden Karna satriya saking Awangga. Rawuhe kados angin nggawa ganda arum nuju dumateng lunggihing Surtikanti.
Lah menika sing diraoske Dewi Surtikanti ana rasa rangu, ana rasa pangungun. Ing batine apa iki jodoh sing saknyatane? Apa iki pepadang ing jeroning peteng? Nimas Dewi Surtikanti sampun kelajeng-lajeng anggenipun ngetokke leluh Nimas. Lohmu kuwi krasa panas ing kulitku nadyan aku isih ana ing kadohan. Sampun semplah to ing panggalihipun. Cobi cayaning rupa sampun nganti kucem amarga ngrasakake gelo. Sapa kowe? Pasuryanmu mirip banget karo Arjuna. Nanging mripatmu beda. Arjuna mripate luruh kaya rembulan. Nanging jebul mripatmu ana geni sing murup. Sing marai meranani ati. Koko, apa kowe iki bener-bener satriya? Apa mung impen sing teka ing jeroning susahku? Aku dudu impen nih Mas. Jenengku Suryatmaja. Aku dudu traningrat sing mbok gadang-gadang. Aku iki mung anak kusir manungsa sing asale saka Bledug Dalan. Nanging rungokke ya Nimas. Najan derajatku asor ing ngarepe manungsa. Tresnaku marang sliramu kuwi luwih jembar tinimbang samudra. Luwih dhuwur tinimbang tancepe langit. Aku teka mrene dudu arep goleki pangkat ning arep methuk. Kepingine ngati tresnane ngati. Kakang Suryatmaja, kowe teka nalika atiku nembe semplah amarga Arjuna. Nanging bareng aku krungu swaramu rasa preku malih dadi tentrem. Nanging kepriye Koko? Kabeh wis tangeh lamun. Rama Prabu Salya wis masrahke aku marang Prabu Duryudana saka Ngastina. Aku wis dipasrahake kaya dene barang. Aku wis kelangan dalan kanggo milih Koko. Nimas, rungokno gunemku to. Aja nangis sesenggukan ngono kuwi. Tak matur ya. Tresna kuwi dudu barang sing bisa dituku nganggo kraton utawa makutha kencana. Tresna kuwi butuh dasaring kiyat yaiku tekad sing ora bakal goyah dening angin. Senajan bapakmu raja gedhe, senajan Duryudana kuwi Narendra Ngastina sing gong winantara, nanging yen pancen kowe jodohku, aku bakal dadi tamengmu Nimas. Aku bakal mati ngarepmu ngadepi sapa wae sing arep ngrusak katresnan iki. Koko, bareng aku nyawang kowe,
Aku ora butuh Arjuna maneh. Arjuna kuwi mung bayangan. Nanging kowe kuwi sanyataning pepadang. Aku mau dadi garwaning Duryudana kok yen atiku wis mbok jupuk kaya mangkene. Nanging Kakang apa kowe ora wedi karo dukaning Rama Prabu Salya? Wedi? Jenengku Suryatmaja, putraning Sang Surya. Yen aku wedi karo manungsa aku ora pantes nyandang jemparinging pundakku. Nimas Sotikanti, wiwit wektu iki pasrahno atimu marang aku. Senajan jagat nolak, senajan kabeh dewa mudhun arep misahake kita, aku bakal tetep ngrangkul sliramu. Katresnan kita iki dudu amarga derajat, nang amarga garis takdir sing wis tinulis ing tanceping kelir urip. Kakang, apa kena tak cekel ngendikanmu? Wis to Yayi, sampun kelajeng-lajeng anggenipun ngetokke luh. Saiki pun kok arep tekon, kudu nganggo apa aku ngumpekake tekadku iki Nimas? Kakang, iya, wis. Aku percaya Kakang. Wiwit saiki urip lan matiku aku pasrahke marang panjenengan. Senajan aku kudu dadi juru paesing penganten, nanging sejatine aku mung pengen dadi garwamu Kakang. Pranyata katresnan kuwi dudu merga rupa, nanging merga rasa kang nancep ing jroning dada. Surtikanti wis nemu pepadang ing jroning peteng, yaiku Suryatmaja sang mawa Prabawa Surya. Senajan bebaya wis nunggu ing ngarep mata, nanging wong loro mau wis manunggal ing rasa sumpah setya tekaning pati. Lah ing mriya kawontenanipun sang panengahing Pandhawa ya Raden Arjuna ingkang nembe lumebet ing Taman Sari kaputren Mandaraka. Tindakira ndepepe kaya kancil amira madyaning wana, tan karsa kapiyarsa dening sapa wae. Nanging satekaning ing madyaning taman pandulune Sang Parto kaya kambah kilat. Netrane mencereng abang beranang amlatandani dukaning ati. Kabeh mau marga nyurupa kahanan kang bebayani munggo ing rasa. Pinanggah ing Pandulu Raden Surya putra Suryatmaja alias Karna nembe asih kinasian andung katresnan rumesep ing wardaya kaliyan Dewi Surtikanti. Katranganing netra boten saged selak rumaos bilih kasetyaning ing ajining diri pinidak-nidak dening sederek sepuh piyambak. Bebasan kadiguntur ing mangsa kapat kadinaga mamangsa duka mucat udirane janggute ngetero
Waja gathik saking suryataning duka kang tan kena kinira ing batos Sang Janaka mangun krada. Kuciwaning rasa campur dadi siji kaliyan duka kang mbulat-mbulat kadya geni nempuh madyaning wana garing. Panganira sampun nggayuh panggonaning curiga niat amung siji ngirit kahanan kang dadi prang tanding madyaning Taman Sari. Tigra cancut tali wanda mrepeki kang nembe kasmaran. Sapa kowe tumaruna muda wani-wanine mlebu kaputren Mandaraka. Kowe dudu trah ningrat. Kenapa wani nyedhaki Dewi Surti kanthi? Janaka, aja kakean wuwus. Tresna kuwi dudu hake ningrat wae. Aku surat maja. Yen wis kaya ngene iki, kowe arep apa? Ayo. Tanding ana jemparingku nek pancen awakmu satriya pinandhita. Kaget rumesing rasa geger madyaning Taman Sari Mandaraka. Mencorong cayaning sanjata kudya pilat aman curat nalika Raden Karna lan Raden Janaka sampun adhep-adhepan. Mboten wonten ingkang mundur tapak suku satunggal wae. Kekalipun sami-sami digdaya sekti Mandraguna pilih tanding madyaning jagat. Hanyurupa kridaning yuda silih ukis campuh dadi siji. Pancakara mboten saged dipunendani suwaraning curiga lan jemparing ngebaki gegana kadya guntur ing mangsa kapat. Janaka ingkang alus polatanipun senajan mangun krada nanging tetep merbawani. Kosok wangsulipun Sang Surya Putra kanthi pancat nyana ingkang tajem boten keguh dening pangamuki Sang Panengahing Pandhawa. Lah ing kene ana prastawa kang nebet ing Wardaya. Lah ing kono wau to nalika kadya guntur ingkang ngebaki jagat nalika Dewi Surti kanthi miyos madyaning papalangan antarane Janaka karo Suryatmaja. Sekedap-sekedap tansah angres penggalihe kadya rontok kembang gading nalika mriksani kahanan kang nabet ing dada. Mulat mening Sang Dyah dudu sapa-sapa gumuling ing Bantala nanging Raden Suryatmaja sembahaning donya akhirat. Kusumaning ati kang dadi pengayomane urip, netra kang padhang kadya Hyang Surya saiki wis kinepengan pedhot pati.
mangerteni bilih kekasih Sang Narendra monggo katandha kasorongan yudha lumawan Raden Janaka ora nyangka ora ngira bilih kasektene Sang Senopati pinunjul jebut saged kinupengan dening jemparing Sang Panengahing Pandhawa. Sanalika Dewi Surtikanti semaput la ing kono wau to nalika Prabu Salya ingkang pirsa bilih putrinipun semaput dadi uyung-uyungan sakala duka yayasinipun. Netranipun branang abang kadya kembang wurawari janggute nggeter waja gathik saking sanyataning duka. Dukaning Sang Nata kadya samodya kinebur ngeter akeh prahara. Prabu Salya kadinaga mamangsa duka dukaning boten saged sinayutan. Kersaning Sang Prabu sinten wae kang dadi njalari calipun Surtikanti bakal nampa pidana kang abot. Mula kahananing Mandara Kamalik dadi panas boten malih amarga perang nanging amarga sujananing ati lan dukaning bapa ingkang kelangan ingkang badhe kelangan putrinipun. Karna padha mareni anggonmu padha Bandayuda delengen kuwi Surtikanti semaput ing taman. Sapa kang dadi jalar iki? Soratmaja. Amarga kowe gawe kisruh Surtikanti nganti semaput saiki ngene wae. Yen kowe kuat nadai pusaka piandelku iki, dheweke dadi bojomu. Nanging yen ora kuat, awakmu bakal mati dadi tumbal. Kasinggihan Rama Prabu, kula rira pejah ngastaning panjenengan. Rama Prabu keparenga matur. Menawi saestu panjenengan badhe ngasta pusaka kagem mungkasi gesangipun Kakang Suryatmaja. Kula aturi mungkasi gesang kula rumiyin Rama. Kedah menapa kula gesang wonten ing jagat menika. Menawi kusumaning ati menawi sesembahane kula kedah rontok ing astaning ramanipun piyambak. Mboten wonten malih pepadhang ing gesang kula menawi Kakang Suryatmaja panjenengan senakake. Menawi gedhe Kakang Suryatmaja kedah mbelani bumi Mandaraga. Pramila jabel nugi nyawa kula Rama. Kula lila pejah nderekaken Kakang Suryatmaja tinimbang gesang nanggung wirang lan duka. Duh, Nimas Ayu anakku Surtikanti. Ora pisan-pisan pun Rama niat mentala marang sira. Nanging mangertiya ya anakku Surtikanti. Suryatmaja kuwi sapa? Dheweke mung anak kusir kang wani nggayuh intang. Wani nggayuh katresnanmu kang dadi putraning Ratu Binantara.
Apa jarene jagat menawa traing Mandalaka nunggal marga kelawan anak kusir. Duh. Dewa, dewa. Surti kanthi anakku. Nanging tak deleng mripatmu Nimas. Katresnanmu jebul dudu kastrenan kang cethek. Kacetha sira lila ngetohake nyawa kanggo patine si Suryatmaja. Duh Gusti, apa iki pratandha yen sejatine Suryatmaja kuwi dudu wong sembarangan. Yen pancen wis dadi garis kersaning Jawata yen sira luwih milih pati tinimbang pisah, pun Rama ora iso bisa selak ya anakku. Surti kanthi garing nolohmu ya Nduk. Pun Rama lilih atine, gak lilani sira nunggal katresnan kelawan Suryatmaja. Wis subuken atine pun Rama iki. Muga-muga Suryatmaja bisa dadi pangayomanmu kang sejati. Rama, sembah sungkem kawula. Matur nuwun sanget Kanjeng Rama. Mboten wonten katresnan ingkang langkung ageng tinimbang pangapunten panjenenganipun ingkang Rama. Nanging ilinga ya Nimas, ganti tak uculake restu iki. Pun Rama sejatine wis magat derajat lan pangkatku dhewe. Ngerti ya Surti kanthi? Saben semu karo Suryatmaja mengko bakal dadi eri ing jero dada iki. Jagat saisine bakal guyu ngenyek Mandalaka sing jebul kalah karo tresnane anake kusir. Rama, Suryatmaja menika mboten kados ingkang panjenengan pirsani. Piyambakipun gadah wis cukup. Aja kok dudu cahya sing mung kowe bisa ndeleng. Kanggone aku, dheweke tetep Adirata putra anake kusir. Nanging kanggo kowe dheweke dadi napasmu. Saiki lunga Nimas. Sadurunge pun Rama owah pikiran. Lunga mlayu menyang panggonane wong sing kok pilih. Nanging siji sing kudu kok ngatleni. Senajan kowe dadi bojone anak kusir, ning getihmu isih milih getihing ratu. Eling-eling yen sesuk dheweke nganti nglarani atimu mulya. Senajan gapura Mandalaka iki bakal tak tutup nganggo rasa isinku dhewe. Matur nuwun Rama, nyuwun pamit. Sepindhah malih pangestunipun ing Rama ingkang tansah kula antu-antu. Iya, lunga.
Dewa, apa iki sing diarani dadi wong tuwa? Menang dadi areng, kalah dadi awu. Gak uculke anakku, iya. Aku nguculke anakku tegese aku kelangan kembang pamesedodo. Dene tak gondeli anakku tegese aku merjaya nyawaku dhewe. Surti Kanthi anakku sing paling ayu, Nduk. Besok yen kowe wis titi mangsane wis dadi ibu, awakmu bakal ngerti sejatine ngerti. Surti Kanthi menawa tatu sing paling perih iku dudu ketancep jemparing. Nanging weruh anak nangis amarga dadi pilihane antarane wong tuwa lan katresnane. Kaya kinupengan naga ranté lilih penggaling Prabu Salya mriksani tekate kang putra. Katresnan kang tulus jebul bisa ngasorake duka lan angkara. Saknalika swasana Mandaraka kang maune panas kadya geni, saiki wis dadi adhem ayem amarga restu wis kawedhar. Pranyata katresnan kuwi dudu merga rupa nanging merga rasa kang nancep ing jroning dada. Surti Kanthi wis nemu pepadang ing hanjroning peteng yaiku Suryatmaja. Sang Mawa Prabawa Surya sakwise kalis ing Ngebaya, Karna Suryatmaja lan Surti Kanthi wis manunggal ing rasa sumpah setya tekaning pati. Anyelaning kahanan lah ing sasana menika katon cahyaning asmara amadangi pepetenging wengi. Raden Suryatmaja kelawan Dewi Surti Kanthi kados dene Mimi lan Mintuna kados dene Ratih lan Kamajaya ingkang tumurun dhateng Madyapada. Sigra mlirir wonten madyaning Taman Sari samirana nebak samun nggawa ganda arum. Kusumaning dyah Sang Suryatmaja satriya gagah ingkang prigel mentang Gendewa dinten menika kados kelangan daya ing sangajengipun sang putri. Nggih menika Dewi Surti Kanthi. Netranipun tajem nanging kebak ruruh lan pengasih. Mboten wonten malih swantenipun krida binarung piranti perang ingkang wonten namung titik-titik ing rasa ingkang sinimpen ing jero dada. Surti Kanthi sang nirmala saking Mandaraka lungguh luruh semu dengkul pasuryane ambranang abang kados jinarit amargi dadi sasaraning panyawange sang kekasih. Aketawi sanganipun Suryatmaja alon-alon nggayuh jempolinipun sang Dewi. Nggih, sedanten menika kados bebasan rumesep ing balung sungsung. Dene Mas Surti Kanthi sawangun mripatku iki to. Senajan aku iki mung anak kusir kang ora duwe derajat semat nanging katresnanku marang sliramu luwih dhuwur tinimbang pucuk ing Himalaya. Luwih jero tinimbang pusering samudra yen pancen rembulan dadi seksine.
Aku lilo dadi mega kang bakal njaga turumu saben wengi wong ayu. Koko Prabu, kawula mboten peduli sinten bapak panjenengan. Mboten peduli punapa derajatipun pun Koko Prabu. Ing mripat kawula panjenengan menika srengenge sing madhang jagatku. Senaso jagat nampik, kawula bakal tetep ngrangkul ayang-ayangipun pun Koko Prabu. Sekedhap jagat Mandharaka kados mandheg mboten obah. Sakweneing wit-witan melu tumungkul, kembang-kembang melu mekar nambahi asrining asmara kang nembe nembus reuning ati kalbu Sang Suryatmaja kekalih Dewi Surtikanti. Nggih menika wujuding katresnan kang suci, katresnan kang ora luntur amarga kasta ananging manunggal amarga kersaning Jawata. Nimas, saiki sliramu wis resmi dadi garwaku. Senajan aku dudu raja gedhe kaya Duryudana, nanging aku janji bakal setya tekaning pati kok Yayi. Koko Adipati, kula mboten bethahaken bandha donya. Kawula namung bethahaken setyaning panjenenganipun Koko Adipati. Nimas Surtikanti, pepujaning atiku, coba delengen mripatku iki. Saiki sliramu wis resmi dadi garwaku, dadi bagian saka ambekan lan pamuripanku. Mbok menawa aku pancen dudu raja gedhe sing nduweni kraton megah kaya Duryudana, nanging ngerti ya Nimas, ing dengkulku iki sliramu bakal nemu ayem. Lan ing dadaku iki sliramu bakal nemu pengayoman. Aku janji Nimas, setyaku ora bakal luntur ketabrak jaman bakal tak gawa tekaning pati Yayi. Nuwun injih Koko Adipati. Sedanten punika sampun langkung saking cekap amargi tumrap kula panjenengan punika kraton kawula sing nyatani. Koko Prabu, kawula boten bethahaken roncen bandha donya utawi gebyar kencana. Sing kula uti namung setyaning panjenengan sing tulus. Menawi kawula tasih saged mirengaken tutukan jantung panjenengan, kawula sampun rumaos dadi wanita sing paling bagya mulya ing jagat raya menika. Ampun nate nilaraken kawula nggih Koko Prabu. Ora bakal Nimas, ora bakal. Nimas Surtikanti, pepujaning atiku, sepisan maneh. Delengen mripatku iki Yayi. Jagat saisine wis nyekseni. Saiki sliramu wis dadi bagianing saka ambekan lan panguripanku.
Mbok menawa pancen aku dudu raja gedhe sing duweni kraton megah kaya Prabu Duryudana, nanging ngerti ya Nimas. Ing dengkulku iki kowe bakal nemu ayem lan ing dadaku iki siramu bakal nemu pengayoman. Aku janji Yayi, setiaku ora bakal luntur katabrak jaman. Setiaku iki bakal tak gawa tekaning pati Yayi. Gusti pepujaning jiwa raga kula Koko Adipati. Kawula matur nuwun ingkang tanpa upami. Mboten wonten nambahi raos bagya mulya kejaba saged sumandhing kaliyan panjenengan Koko. Sanyataning boten wonten ajining rukmi sarta gebyaring kecana ingkang saged nandhingi tulusipun kasirsanipun panjenengan Koko. Nanging Koko, wonten panyuwun kula ingkang sinandhi ing salebeting kalbu. Mugi panjenengan boten amarati titisaken lampah kados sang lelana Brata-Arjuna ingkang rumesep dadi paraning asmara saben wanita. Nampi kathahing rabi sarta ambyaraken katresnan ing pundi-pundi. Koko Prabu, kula boten gadhahi daya menawi kedah andum tresna. Mugi panjenengan tetep dadi satriya henggang eka patmi. Namung ngamligi kangge kawula Koko Prabu. Satemah tresna punika dadi mustikaning urip ingkang suci teganing loya. Nimas Surtikanti, apa ana glagat pun Kakang duweni watak sing kaya mangkono? Apa pancen ana glagat pun Kakang kaya sang lelana Brata-Arjuna sing tansah rumesep dadi paraning asmara saben wanita? Aja kok padak-padakke to Yayi. Rinasane rontok rontang ranting atiku krungu aturmu iku Yayi. Janjiku wis gilik. Ora bakal aku lali senajan aku dudu trahningrat sing luhur. Nanging babakan sedya Suryatmaja ora bakal lumer dening gendera panandhang. Kowe siji ya mung kowe Nimas. Ora bakal Yayi. Ora bakal aku mbagi katresnan. Nimas, garwanipun Kakang, aku tak tekon ya. Sliramu kepengin duweni golek kang iso tata jalma pira saka pun Kakang. Koko ampun mekaten to lingsem kula. Koko Adipati pepujaning jiwa raga kula. Mireng pangandika panjenengan rumaos ayem tentrem rasaning kasingbat. Wonten malih ingkang dados krenteking manah Koko. Sanyataning kawula anggadhahi panyuwun mring Gusti ingkang ngakarya jagat.
Mugi-mugi saking tresna kita menika saged miyosaken wiji-wiji ingkang kathah. Putra-putri ingkang saged dados sungsung pepadang ing jagat raya menika Koko Prabu. Nanging Koko Prabu keparenga matur, nggadahi putra kathah menika sanes amung ngebaki kraton mawi swanten gumuyuning lare. Kawula ngrumaosi bilih saben nyawa ingkang miyos menika mbeta tanggel jawab ingkang awrat Koko Prabu. Mboten mligi babakan kaperluan dahar lan ngunjuk nanging kados pundi panjenengan kalih kawula saged nggula wentah batinipun tansah paring piwulang kautamen sarta nuntun laku jroning samudra kawruh. Koko Prabu, kawula mboten kersa bilih putra-putra kita benjang namun dados kembang paraga tanpa nalar ingkang landhep. Kawula kepengin saben putra saged mandiri, nggadahi derajat lan pangkat saking ukeling pribadi, sarta boten kecalan margi nalika ngadepi jaman ingkang badhe dateng. Awit saking punika Koko Prabu, senajan putra kita kathah, kita kedah ngatosaken sanguning gesang supados mboten wonten putra ingkang rumaos katilar utawi mboten kagarap mawi katresnan ingkang utuh. Koko Prabu menika minangka prastya kawula minangka biya Koko. Iya, Yayi. Iya. Ayo padha sih andum katresnan. Wong hawane ya cocok ngene kok. Inggih Koko. Kasinggihan kula namung nderek. Pamirsa, wuryaning kandha hanetepi garis purwa ingkang boten saged sinelak dening janma. Inggih mekaten kacarita lelakoning tresna antawisipun Prabu Karna lan Dewi Sotikanthi. Satunggaling prastawa ingkang dados pasemon. Bilih tresna menika boten saged kaukur dening gebiyaring kencana.
boten saged kinepung dening dhuwuring pangkat lan boten saged kapenggak dening sekat-sekating kahanan donya. Najan raga kinepung tembok sing dhuwur nanging rasa datan kena pinara. Sinawang saking kahanan nggih Sang Dewi Surtikandi pancen sampun dadi darbe ing Karna. Tresna ingkang rumesek ing Wardaya saking mripat mudhun dhateng ati sampun rumaket kados dene aksara lawan dluwang. Manunggal kados curiga lan rangkanipun. Mongko to Tresna sejati punika dudu darbe ing raga nanging darbe ingkang kuwasa. Ing mriku sing gati bilih kersaning Gusti ingkang akarya jagat sampun garisaken benang-benang asmara ingkang boten saged kaputus dening pedang ingkang landhep. Kadi Mimi lan Mintuna, kadi Kembang lan sarinipun. Menika pralambang bilih tresna ingkang suci boten nembah dumateng bondo donya, boten sujud dumateng derajat semat. Amargi asmara menika cahya saking langit ingkang tumurun dhateng manungsa minangka nugraha. Sinten to ingkang saged mambengi lakuning tresna? Senajan donya misahaken raga nanging luhuring rasa tetep dadi duweke sing kuwasa garisaken tresna. Sedanten manunggal ing madyaning alam panyawang langgeng tanpa watesan wektu. Pamirsa pungkasing atur kawula pamit undur diri. Matur nuwun awit kawigatosanipun panjenengan. Mugi tansah rahayu sagunging dumadi. Sugeng pepanggihan wonten carita sanesipun wonten jagate wayang Blora TV. Kawula matur nuwun mugi rahayu sagunging dumadi.